pun ngendikaken la yajidul abdu halawatal iman hatta yu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi hulwihi wa murrihi minallahi ta'ala. Seorang hamba tidaklah pernah dia bisa merasakan betapa indahnya kita beriman sebelum dia bisa meyakini bahwa semua sudah ada suratan takdirnya, pahit manis baik buruk sedanten kok itu dari Allah SWT. Setelah kita ikhtiar lahiriah dan kita berdoa, apa yang kita terima itu yang terbaik bagi kita semua. Wa asa an takrahu syai'an fa huwa khairul lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Para kiai kasepuhan Mbah Nyai bedah saking Pondok Ploso dalah sedaya keluarga ingkang sami rawuh mriki masyaallah rombonganipun kathah sanget ibu nyai, para kiai Mbah Muslim, Mbah Abdul Hadi, Mbah Ja'far Samsudin, jajaran pengurus PC, Mbah Ki Kowi sedaya ingkang rawuh mriki mboten saged dalam sebat setunggal-setunggal. Nyuwun pangapunten dalem kumawantun minggah wonten mriki. Jane pun perjanjian kula mboten badhe pun paringi damelan napa-napa ning kranten dalem nika kalian marun kados pundi nggih. Dalem tak cerita-cerita kemawon nggih Pak Kiai nggih. Dalem mboten wonten maidhah hasanah mangke para kiai priageng-priageng yang badhe maidhah hasanah. Dados tahun 2007 Romo dalem nika nggih Pak Kiai Mufid kapundhut. Lah menika nyun sewu pas Riyadin niku biasane nek jaman almarhum Bapak Rumiyin Sugeng nyun sewu tamune niku kathah. Wong bapak nggih pun cara awu niku cara sepuh ngoten terus nggih. Kalian kathah santri-santri ingkang sampun sami mukim niku sami istilahnya sowan dhateng Bapak almarhum Mbah Mufid niku. Lah niku Riyadin tamun niku sepen Bapak sedo. Cara-cara niku ngangut. Maghrib dalam saking masjid mandap wonten rombongan pinten mobil Pak Kiai. Pinten mobil. Kaget. Sapa iki kok ana tamu akeh sakmene. Masya Allah, subhanallah. Melai Pak Kiai Hadik dalah sedaya keluarga Denumi. Mbah Kiai Raden Muhaimin kalian Mbak Ulfah lajeng sedanten so adik-adik dumugi Den Mahfud sedanten sami rawuh sak wayah-wayahipun Mbah Hamid ngantos kebuakan. Dados dalem menika napa nggih mongkok menahipun panci leres Denumi, Denulfa, lajeng sedaya adik-adik menika termasuk Den Hakim menika rumiyin ngaos wonten Pandanaran ning lak ngaose kalih bapak almarhum. Lah niku bapak sampun sedo tasik kersa rawuh nyambung silaturahmi. Bodho tanggal setunggal. Wono kiai-kiai ageng sedanten niku malah ninggalaken tamu wonten dalem rawuh dhateng Pandanaran sak sedaya putra-putranipun. Wonten Mas Aldi tasih Ali, Den Hati putranipun, lajeng Den Muflihat tasih Ali rumiyin. Masya Allah. Dalem niku rumaos remen sangat. Panci menawi Mbah Hamid, Bunyai Sofiah kaliyan almarhum bapak nunggih, bapak panci saged sanget. Ning rak kan bapak wong menika rumiyin Mbak Mufid, panci sami nyun sewu ngaosipun dateng. Lah menika bapak sampun sedo kok tesih kersa sami rawuh
sak anak putus danten, Masya Allah. Pas dalam susah-susah kerawuan sedaya keluarga saking maron, Masya Allah. Dalam kemutan pengendikan Mbah Kiai Maksum, sodiquka indal musibah, sahabat sejatimu, sahabatmu ketika kamu mendapatkan musibah. Dalam susah, nyun sewu Pak, nyun sewu dalam matur. Waktu dalam almarhum Mbah Mufid sedo, setunggal kali santri wonten ingkang sami wangsul. Mados Kiai Al-Qur'an ingkang saged sesuai kaliananipun. Wonten. Lajeng wonten ingkang biasa sami rawuh. Lah niku malah kok keluarga maron, rawuh sedanten. Pas dalam susah-susah sami rawuh, kejawi menawi silaturahmi nyambung. Wong bapak sampun sedo kok tasih rawuh mriku. Nek cara cah nom sakniki jenenge cinta sejati ini. Mun sedo ning tesih sami rawuh mriku. Niku dalem rosipun teman sana. Dalem nggih matur. Nyuwun sewu jenengan kiai-kiai ageng. Pas kathah-kathah tanggal setunggal sonten. Kathah-kathah tamu. Benjang mon nek pas selo-selo dalem tak sowan mriku. Dalam matur ngaten. Wanuku tahun kedua ketiga ba'da wafati abi tetap sami rawuh. Masya Allah ngantos menjelang pandemi sami rawuh sedanten. Terakhir Mbah Kiai Raden Muhammad sampun radi udur ngebel badhe rawuh dateng Pandanaran. Sampun kondisi udur. Dalem wah iki ora muktadul hal kudu aku sing suwan. Dalem matur wah ngapunten menjang-enjang wonten jadwal. Jane nggih jadwal teng griya mawon. Lajeng sontene dalem ingkang sowan dhateng salam kanjeng. Masya Allah. Ing atase kiai-kiai agung, ing atase nyuwun sewu, ngaose kalih bapak, kok bapak sedo tesik kesora uga ustaz. Lah menawi dalem kemutan inilah sahabat sejati. Pramila dalem lajeng mulai datang maron menopo kemauan dalam berusaha keras dan saking pihak maron sampai menunjukkan kecintaan sejatiannya dalam dia berusaha keras mengimbangi termasuk dalam sowan termasuk nyun sewu dalam kumo wantun minggah dan begini keran mahabbah dalam dumateng keluarga maron. Mugi-mugi silaturahmi baina maron sedanten kemawon kalian Pandanaran saged istiqomah ila yaumil qiyamah. Dalam matur wonten mriki bilih Masya Allah Den Hakim pun waos-waosaken piantun kathah semanten Masya Allah bejanipun ananging menggah dalem nika Den Hakim sampun rampung sampun kantun awake dhewe niki pripun sampun Masya Allah Den Hakim nika subhanallah ngaos wonten pondok-pondok termasuk wonten Pandanaran wonten poso. Nyun sewu menawi pun ngendikaken khairun nasi rajulun dzu hasabin qadimin fa aqama li nafsihi hasaban jadidan. Sebaik-baik manusia adalah seorang laki-laki yang dia mempunyai hasabin qadimin. Panci nyun sewu misalnya pun sampun panci keturunan pun biantun ageng gadah ilmu kata tapi fa'aqama li nafsihi hasaban jadidan. Kemudian beliau yang namanya orang khairun nas adalah meskipun dia keturunan orang besar tidak hanya mengandalkan kebesaran dari leluhur-leluhurnya tapi fa'aqama li nafsihi hasaban jadidan. Kemudian dia melakukan sesuatu sehingga dia bisa menciptakan sejarah-sejarah baru. Den Hakim Masya Allah mondok wonten pelosok pondok salah, Pandanaran pondok salah. Tapi Masya Allah pemikirannya saged majeng betapa lincahnya beliau dalam hal berpolitik, baik NU, baik partai-partai, betapa lincahnya beliau ketika mengembangkan pemikiran-pemikiran mengenai pendidikan anak-anak penerus-penerus kita ini. Ingkang sewau rumiyin dereng wonten.
Fa aqama li nafsihi panci leres Den Hakim bin Bahamid bin Bahzen bin Bahsiroj panci wonten nasabipun panci nasab ageng, tapi beliau tidak hanya mengandalkan nasab besarnya saja. Fa aqama li nafsihi hasaban jadidan. Semua orang membuktikan bahwa beliau demikian lincahnya bergerak, tapi substansi perjuangannya tetap memperjuangkan ahlus sunnah wal jamaah. Wonten pundi kemawon bahwa gerakannya sedemikian lincahnya, kita bisa membaca perjuangannya adalah untuk ahlus sunnah wal jamaah. Insya Allah dalam yakin, sak yakin pun Dan Hakim sudah selesai, beres. Lah sakniki konten awake dhewe menika terus pundi Mas Aldi, Mas Aim, Mas Adit, sedaya keluarga menika awake dhewe terus pundi. Dan Hakim sudah menunjukkan kepada kita bahwa benjang kagem sangu wancinipun kita marak dhateng ingkang murbing dumadi menika beliau memberikan pelajaran pada kita bahwa beliau tidak hanya berkutat dengan yang di dalamnya. Panci panjenengan pun tasih ngasto mbalah ihya wekdal menika. Tapi memperjuangkan umat melalui berbagai lini, melalui politik dan lain-lain, beliau tuh menunjukkan kepada kita bahwa jalan untuk menuju Allah itu bermacam-macam. Lanahdiyannahum subulana. Den Hakim sampun rampung, sakmenika sampun sekeca. Kantun awake terus pundi. Kita dongaaken nggih mugi-mugi putra-putrinipun benjang saged nglajengaken jariyah wadhifahipun Den Hakim saha leluhur loro ten maron menika. Allahumma la awake dhewe terus pundi. Den Hakim sampun nyun sewu dalam kemutan dalam wekdal almarhum Mbah Mufid bapak dalam niku sedo. Nyun sewu piantun ingkang paling susah dalam niku gadah mas tunggal niku mulai umur 6 wulan pun dipek putra Mbah Kyai Muntaha Kalibeber. Teng ngrene Kak Jaren namung dalem piyambak. Terus curahan kasihnya dateng dalem. Napa-napa dalem matur bapak napa kok kapundhut. Masyaallah sahipun wekdal niku pondok ngantos dalem liburaken. Isinipun namung tahlilan, muqaddaman, pokoke ndongak-ndongakaken almarhum bapak. Lah dereng ngantos kawan dosa dinten keleres dalam pikantuk undangan datang Jakarta. Wonten pengasuh-pengasuh pondok pesantren yang terbatas namung piantun 11 menika. Dalam termasuk ingkang pun aturi menika Habib Lutfi. Pekalongan. Pas nenggo keleresan dalam lenggah apa Habib Lutfi niku lenggah teng ngajeng dalem alhamdulillah. Dalam dereng entes wan mriko dalam salaman nyun pangestu dalam tasim mboten tebang dalem nggih biasa mawon tapi nyun sewu dalam matur dalam putranipun Kyai Mufid Pandan masyaallah lajeng nyun sewu maduh panjang lah menika lajeng kran dalem tasih pas susahipun pas susah pun tilar bapak dalam namung matus tunggal nyuwun pendonga kagem bapak almarhum. Ini Mas Aldi niki, mana Mas Aldi? Niku jawabanipun Habib Lutfi. Nyuwun saya bukan ngelus-lus niki. Ya Mufid gak perlu didongakno. Sekarang udah lebih nyaman tempatnya di sana. Yang penting nyuwun saya bahasan ente bisa enggak melanjutkan tugas-tugas yang Mufid, masya Allah. Iya. Dalam kados disadaraken. Langsung dalam tuking griya wis saiki mulai ngaji kabeh sak isasane mulai kabeh ngaji. Terus lajeng menapa pondok kados wawunipun. Terus Mas Aldi sak adik-adikipun Den Hakim sampun rampung. Alhamdulillah Mas Aldi sak adik-adikipun monggo mangke kita dongaaken saged khairun nasi rajulun dzu hasabin qadimin fa aqama li nafsihi hasaban jadidan.
kita donga-dongaaken mugi Mas Aldi, Mas Aim sedaya adik-adikipun mangke sedaya keluarga Maron saged nglajengaken ngembangaken tilaranipun piantun sepah supados pinaringan ridhonipun leluhur-leluhur sedaya. Lah menika mekaten ugi kita sedaya. Dan Hakim sudah menunjukkan kepada kita, beliau dengan sedemikian rupanya pendidikannya tidak membatasi pola pemikirannya. Nyun sewu Den Hakim mondok pesantren salaf, Pandanaran pondok salaf, wonten pelosok salaf. Tapi pemikirannya progresif, visioner, majeng, sehingga bisa menyesuaikan dengan kondisi-kondisi perkembangan zaman. Saged membawa al-Islamu sholih likulli zamanin wa makanin. Islam itu bisa sesuai dengan zaman dan tempatnya. Artinya kita harus berupaya bagaimana agar Islam itu bisa sesuai dengan, bisa beradaptasi dengan zaman dan tempat dari sekarang ini. Dan Hakim membuktikan, beliau sudah membuktikan dengan bahwa latar belakang ngaosipun tidak membatasi pola pemikiran Den Hakim. Berkembang, progresif, visioner. Dados menika menapa saged wonten sekolah-sekolah mugi-mugi sedaya saged istiqomah nggih. Saged lajeng. Nah, sak menika awake dhewe santri-santri, pondok-pondok Maron, bagaimana kita bisa mengambil iktibar. Bisa dengan meninggalnya Den Hakim kita bisa mendapatkan pelajaran apa? Apa yang bisa kita lakukan agar bagaimana meninggalnya Den Hakim itu memberikan hal yang positif bagi kehidupan kita semua. Para santri Maron, ayo monggo yang para santri Masya Allah sampun pun paringi saged mondok keluarga-keluarga pondok pesantren pun paringi dzu hasabin jadidin, maka sekarang bagaimana ke depan kita fa aqama li nafsihi hasaban jadidan. Wah, Den Hakim panji keturunan piantun ageng, ilmune kathah. Ha kula niku mung anak tani. Kula niku mung anak tani, kayak ngajine wis mung jurumiyah ora rampung-rampung, bola-bali ora paham-paham, ora dong-dong. Lah menika mangke Masya Allah adik-adik santri, satu, bahwa jangan pernah berkecil hati dengan nasab kita. Adik-adik mondok di Maron ini Masya Allah berarti oleh Allah sudah dibuka pintu hatinya. Adik-adik di rumah kamar nyaman, makan enak, kamar mandi nggak perlu ngantri. Di sini kamar sek-sekan, makan seadanya, kamar mandi ngantri, kegiatannya penuh, ngaji terus. Tapi adik-adik malah pilih mondok daripada adik-adik tinggal di rumah yang nyaman. Ini tentu ada campur tangan Allah SWT, yaitu membuka pintu hati adik. Bahasa mudahnya adik-adik mendapatkan hidayah sehingga bisa mondok. Lah, terbukanya hidayah niku adik-adik semuanya tidak begitu saja. Bisa jadi leluhur adik-adik dulu ada orang yang besar yang berdoa, Allahumma nak turun kula ya Allah, netesi donga teng adik-adik semuanya ini sehingga terbuka pintu hatinya mau mondok di Maron niki. Lho piantun sepah kula namung tani kok. Kiai zaman dulu niku sami tawadhu. Kadang-kadang mboten purun memperlihatkan identitas kekiaiannya. Tawadhu kados piantun biasa. Maka bisa jadi leluhur adik-adik adalah kiai yang tawadhu, tidak memperlihatkan kekiaiannya agar tidak ada rasa kesombongan. Tapi kiai besar orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala hanya tidak memperlihatkan. Atau pada zaman Belanda kiai-kiai memang menyembunyikan identitasnya agar tidak berurusan dengan pemerintahan Belanda waktu itu.
Tapi tetaplah nek malam Jumat kirim, tetaplah yakin bahwa di atas ada adik, itu ada leluhur yang besar, maka kalau malam Jumat kirimlah doa kepada leluhur kita agar hidayahnya semakin besar. Adik-adik berkat doa leluhur itu bisa betah di pondok pesantren Maron niki. Lah, monggo adik-adik semuanya, bagaimana kita bisa fa'aqoma li nafsihi hasaban jadidan. Mangke adik-adik semuanya jangan pernah merasa berkecil hati yang keluar, wah kula mboten saged napa-napa, sebisa-bisanya. Masya Allah Pak Kiai kula nate dal-dalem alit rumiyin mondok Cirebon, kenal almarhum bapak nu pun jak sowan Kiai Ageng. Habib Kiai Ageng sangat alim. Lah ceritanipun setengah tahun kepengker dalem wonten Banjarnegara niku dijak jagong. Wonten Habib niku Masya Allah namung nyun sewu bakul beras. Tapi saya piantune wonten wong nyang ras itu ya ora apa-apa. Lah niku damelanipun nek ba'dal maghrib niku namung keliling-keliling napa damel majelis ratibul hadat kali tahlil. Nek niki pun dados piantun sedasa napa pinten pindah langgar mriku pindah ngantos anu. Nek wonten hataman utawa pengajian ngeten niku piyambakipun rawuh ning mboten pun lenggah ngajeng. Teng pojok menipun nate lenggah ngajeng ngapunten kula badhe ngaos. Mangke nek teng ngajeng malah nawaitu ngaos. Lah kula wingi sowan mantenan teng Habib niku. Subhanallah. Ternyata menika putranipun saking Kiai Ageng ingkang dalem nate sowan dhateng Cirebon kan bapak. Lah terus piyambakipun sanjang, kula ren sekolah umum, ora iso apa-apa aku. Ora iso apa-apa. Tapi piyambakipun tetep memposisikan nggih nek dagang ya sing apik karo wong. Lajeng nggih saisa-isane ratibul hadat, lajeng tahlilan, lajeng nek pengaosan mirengaken anu. Wangun lah. Meskipun nyun sewu mboten saged napa wangun. Terus adik-adik semuanya sing penting wangun dadi santri iki sok nek mulai iki wangun. Oh iki santri saka Maron. Mulailah adik-adik semuanya agar kita du hasabin fa aqama li nafsihi hasaban jadidan wis mondok Maron mulai lah mangke adik-adik kita berusaha meniru dan hakim bagaimana agar bisa bermanfaat bagi semua orang. Khairun nas anfa'uhum linnas. Lakukan sebisa-bisanya. Mangke paling mboten cedak masjid jak langgar rutinkan jamaahnya. Wonten kiai ingkang ngaos mangke nderek ngaos wonten mriku. Wangun santri mulai saka pondok melu ngaji wangun. Syukur-syukur mangke nek bar maghrib ngumpalke ponakan-ponakan diajari juz amma turutan lajeng pun ajari maca-maca Safinah pun ajari dimulai dari itu harus ada ikhtiar lahiriah untuk fa'aqoma li nafsi hasaban jadidan harus ada ikhtiar lahiriah. Mangke berusaha mulai dari awal insyaallah mangke Bapak nyun sewu Pak Mufid rumiyin nate sanjang dateng alumni nek ndelok nek mulai saka pondok Pandanaran arep ngedeki pondok aja ndelok Pandanaran saiki. Deloken pas aku mbiyen pertama pindah saka Krapia. Mboten gadah Mbah Muslim niki. Pak Kiai Muslim saksi hidup tadi. Semerep ya Mbak betapa beratnya almarhum Bapak. Awal santri namung kalih mboten nonton listrik tetek mungkin masyaallah. Makanya jangan pernah berkecil hati. Adik-adik semuanya, kalau mau anak tani, anak buruh, rande apa-apa, jangan pernah berkecil hati kalau tidak punya bekal untuk membuka pondok pesantren. Banyak orang melihat sekarang nyun sewu pondok Pandanggal paring dumateng kita sedaya saged ngembangkan ajaran. Nomor setunggal ikhtiar lahiriah. Nek sore awane nyambut gawe, sore mulang-mulang ngaji sai-saisane. Dengan didasari landasan akhlakul karimah kados ingkang pun ajaraken wonten Marum. Nomor kalih do ndedonga nang Gusti Allah. Ikhtiar lahiriah
lajeng ndonga dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ndonga saisa-isane. Ndonga sing tenanan nek Mbah Mufid ngendika rumiyin, nek ndonga sing tenanan, nek perlu ngantek karo nangis ben Gusti Allah mesakake ngijabahi dongane awake dhewe. Dak semuanya lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Semuanya milik Allah. Maka mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhtiar lahiriah terus ndonga, tapi nggih ikhtiar, jangan mung ndonga tok. Ikhtiar lahiriah lajeng ndedonga dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kanthi menika mangke kita semua bisa melanjutkan perjuangan dan hakim nggih menika fa aqama li nafsihi hasaban jadidan. Kagem bagaimana agar kita punya hasaban jadidan, harus kita action, bergerak, aktif di MWC, aktif di Ansor, dari jalur Ansor dari Den Mahfud, aktif di masyarakat, dan hakim bisa di tingkat cabang atau tingkat provinsi atau tingkat pusat, paling enggak nanti misalnya berusaha keras belajar jadi panwaslu untuk Panwascam tingkat kabupaten atau masuk tingkat kecamatan atau masuk jadi BPD atau apa, tapi berusaha keras. Bukan untuk mencari jabatannya, tapi bagaimana kados Den Hakim memperjuangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah melalui semua lini. Melalui semua lini. Nah, terus ada ikhtiar lahiriah. Wah, nek kepengin pilih BPD kudu cedak karo wong iki karo iso ngene. Belajar dari kehidupan. Misalipun niku. Lah, mangke pertama harus ada ikhtiar lahiriah, kedua ndonga dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lali ndonga menika mangke pun landesi kalian menapa ingkang saged nyaketaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Napa nek dalu salat, napa kagem siam, semampunya lakukanlah sesuatu untuk mendekat kepada Allah, sesuatu yang menyenangkan bagi diri kita agar itu kita bisa istiqomah melakukan hal tersebut. Lakukan nek senengane melek bengi, mbangane ngobrol-ngobrol dinggo salat bengi. Senengane wah awakku lemu ben rada anu dinggo poso, misalipun ben sehat dinggo poso lan lintu-lintu kathah jalan untuk mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala menika namung kaifiahnya, tapi substansinya terus pundi supados caket dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nomor 3, setelah kita berikhtiar lahiriah, kita berdoa kepada Allah, tawakal dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kula pun bola-bali ndonga, bola-bali nyambut gawe kok isih marat terus. Nah, itu hak Allah Subhanahu wa taala. Sapa ngerti nek dikek sugih malah kowe lali ning ibadah, malah mau ngurusi donyamu. Walaupun mucal ngaos pun kok tesik kados ngeten mawon, ya memang ini oleh Allah memang kita masih diberi itu. Ini yang terbaik bagi kita. Kita terima dengan ikhlas. Pun ngendikaken la yajidul abdu halawatal iman hatta yu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi hulwihi wa murrihi minallahi ta'ala. Seorang hamba tidaklah pernah dia bisa merasakan betapa indahnya kita beriman sebelum dia bisa meyakini bahwa semua sudah ada suratan takdirnya. Pahit, manis, baik, buruk, sedanten kok itu dari Allah SWT. Setelah kita ikhtiar lahiriah dan kita berdoa, apa yang kita terima itu yang terbaik bagi kita semua. Wa asa an takrahu syai'an fa huwa khairul lakum. Adik-adik monggo, adik-adik semuanya, kita bagaimana apa yang telah diberikan bukan secara verbal dan hakim, tapi jalan kehidupannya itu memberikan pelajaran yang sangat penting bagi kita agar kita menjadi khairun nas anfa'uhum linnas. Kita lakukan semuanya, lu ngaji sing tenanan sok dinggo sangu nek mulih nggo sangu perjuangan nang omah den hakim dugi griya dugi akhir tetep ngasta balah ihya kejawi mucal wonten diniyah dumung kelas 7 menika tetep balah ihya. Tapi piyambakipun nggih, nah itu den hakim juga bergerak di semua lini, di politiknya, di NU-nya, di pendidikannya. Ini kita bergerak sesuai dengan
kemampuan kita, semoga kelak kita bisa menjadi khairun nas anfa'um linnas, dan kita bisa mengikuti jejak sejarah Sayyidina Hakim sehingga kelak kita mendapatkan ridho guru kita dan pada akhirnya dikumpulkan dengan guru kita mendapatkan syafaat Rasulullah SAW. Atas lepatipun agung pangapunten wa muwaffiq ila qomit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.